merusak bangsaku. Tolong jaga sang merah putihku, tolong jaga lambang negaraku. Itu semua yang kulakukan untuk menjagamu. Oh yeah. Jangan ada orang yang berani merobek merah putihku. Indonesia, kita semua ada blues merah putihku. Kita semua merdeka, blues merah putihku. Babi, panen sing ngejak dhuwur. Ya sih ya. Ambil kenangan rondo dhuwur jauh boleh ya nak. Yes. Ketemu ya. Ya. Yo. Ya ya. Lagi rukuk. Ya. Gerang-gerang dombul. Dek. Bisa. Jadi contoh ya. Halo. A few moments later. Potongan tenan kita. Kamu bar sapa ya? Oh, bar gue ya. Jauh, Peng. Jos. Iki ngenekke ben rada mroso. Eding lagu. Iki rapi langsung anu, Mas. Oh, iki kan bekas MM-ane cah kos kae to. Tapi kan wong ayu. Yo ning sirah peng yo rada gede. Sok taranane wae wong iki sing duwe sutek. Yo to langsung diklokopke Gaya langsung. Lah kan wis metu kan gaya-gaya. Yo to ya. Jenenge Iki lho dolan karo panjut. Numpuk kabeh. kok tumpuk. Kuwi lho, ki lambemu bener kena tiba. Iki lho mripatmu mbokno. Jajan sayang sih. Dek ayu lho, delok. Tidak ada wis. Ayu. Tapi pripatmu sing siji ditutupi. Beben. Wah, erek iki. Babi. Babon. Jul. Masa Jul. Cocok. Ini kowe kotane Pak Polisi yo. Jul. Kemene ndi? Serahke barang-barangmu. Tak hitungi pengen telu. Ya ra mbok serahke. Lah yen ra tak iki mange meh nopo? Kok bocah iki tak beren wae po? Apa aku ora dipedhel? Ya ra mbok serahke. Ya tak itu pengen telu meneh. Siji, loro, Melayu. Babi. Malas do melayu. Bocahe mael bukan dream-dream ku ya. Iki aku terkesek iki. Kentrip ki.
Matur suwun ya Mas ya. Ini numpak bandel-bandel. Later that same evening. Pit. Anjene bombonya ndi? Alah jar kira wis ngewes kok. Wis ra iso ngadeg to diprok to paling. Wis ramu kaya benar ra tau mabuk. Mabuk tengok. Entek e. Mas, iki ndak kancamu Mas. Sing sijimu wis tak jak balik lho Mas. Wah, parah kok Mas. Ini. Kancamu Mas. Jujul kuwi ndak bae sing ngai sareng wasiatku ya. Kalau putune kok Mas. Niki Mas rencange Mas. Di kilo ning kalen iki. Jeruk kilo. Iya. Mendel. Sik pirang kilo klene. Dek. Kok kayake ambune Mas penceng ya, Dek ya? Kita iya. Jare wis do kapok maksiat. Daripada kowe rak berguna dadi sampah masyarakat, kalau mending kreasi kok kelo. Lukisan ki lho. Halo. Larangane. Aku rak dijak ya melu ah. Mas Aris, iki lho, Caca do mabuk iki. Enake dipiye iki, Mas? Ngene. Yuk begini yuk. Sapa ki? Halo Mas, Caca iki mangke do mabuk terus, Mas. Ayo, iki. Ini. Ya Allah. Iki Mas. Wis tak andani genrak do maksiat malah cek tetep maksiat. Mbak mabuk terus. Sama masyarakat to, Mas. Ra ono gunane to, Mas, iki Mas. Bener. Dirungukke. Iki ngene. Nek dadi wong ki sing duwe guna. Nek ngene masyarakat aja sampe dadi elek. Iya, Mas. Nek iso dadi panutan. Wong slengker mosok mabuk. Wis sak jamane lho mabuk. Sapa sing mabuk sapa wae? Kuwi kadang angel pajul kuwi, Mas. Jul. Sing marah-marahi Din karo iki koncone jenenge iki pajul, Mas. Kadang-kadang angel Mas kuwi. Mas. Jul, sesuk meneh nek iso dadi wong sing kreatif. Aja sampai dadi wong sing nyalahi aturan. Kok nek seandainya ana apa-apa malah awakmu sing rugi. Bener? Iya, bener, Mas. Jadi sama masyarakat terus kok, Mas. Krungu ra, Jul? Mau aku sing asli pengen dadi sampah negara. Loh. Sampah negara. Ya, Mas. Kurang ajar kan dadi ya. Kadang-kadang angel, Mas. Nek iso dadi wong sing bener. Aja sampai dadi wong sing ora migunani percuma. Tapi Kayak aku kan lho. selama melangkah ki bener Mas. Nak salah kita kejeglong aku. Waduh. Makane itu lho. Kayak aku ki lho salah gambar Mas ngono Panjang iki. ya. Aku nganu Mas, mbok diajari nglukis Mas ben iso berkreasi kayak sampean Mas. Oh ngono. Ya ora apa-apa, bar iki ajar be aku. Iya toh, dimareke sik, dieling-eling aja sampai dadi sampah masyarakat. Nek wis kadung elek, engko ora bakalan. Panju lo Mas sing marahi kok Mas. Ayo. Rondo piye Mas? Aduh. Ojo. Ah dadi mesake, Man. Jul, rungokke ya Jul ya. Alhamdulillah aku pengen sing ngrungok. Rasa ngeyel terus pe, Jul. Ayo, ora. Kadang ngeyel we. Ora ngeyel tapi bantah sithik ra, 3 liter tok bantah. Wis ngene wae. Panjang, Akeh sithik nek wis dadi wong sing ora bener, kuwi tetep nilainya tetep ora bener. Iya, Mas. Nek iso, halo. Tapi nilaiku ning sekolahan 9 kabeh Mas. Biyen. Nek saiki kan beda wis ora sekolah. Ayo, piye ya? Nek iso yo gambare Ya, gambar wae, yo. Tak ajari yo. Yo. Yo, dadi wong sing iso bergunani dan bermanfaat. Bisa bermanfaat kanggo negara. Yuk. Yo dadi sampah negara yo. Ora sejuk-sejuk. Kok sandalku.
gambar Jul. Iki sebenarnya Manuk biasa digantangnya Mas. kuwi manukmu. Mas nak sing manuk ireng tok ya apa Mas? Manuk gagak. Gagak kuwi. Oh, mulakno wingi dolan omahku meneng kok. Ayam. Aduh dapat itu tolong. Ya wis kok ngene lah akhirnya endingnya ya ngene iki lucu diguyu nek ra lucu ya diguyu. Iki pemain-pemainnya kabeh, oke. Mungkin ada pesan untuk film Mas Aris. oke. Mas Aris. Ada pesan dari Om San? Ya, tuh yang ngecek di belakang jangan diem aja. Agar film Srikaton film pendek Srikaton maju terus Amin. sampai di Jakarta. Amin. Dari Mas Aris untuk Mas Aris. Sukses selalu pokoknya. Gader. Gader, aku yo gader. Aku ya gader. Apatane gader. Enak. Gedon kowe saiki ning ndi? Aku kok jeblos saiki kumpulane karo Mas Aris sok saset Gedon. Oke, kanca-kanca kabeh sing mbok ning Jawa apa ning luar negeri, aku njaluk dukungane kanggo channel Fatiko Raharjo. Aja lali subscribe, like, komen, share ning kanca-kancane. Mbuh kuwi ning Jepang, Korea, Bali, India, Thailand, kabeh dibageke ben do nonton video iki. Oke, mantap. Iki tapo wae. Subscribe ki gratis. Oh, Ya. aja lali subscribe channel Jangan Fatiko tuku jengkol 3 Raharjo. kilo. Buat semangat kita. Ben awake dhewe kabeh iki serine Pajul iso berkreasi terus, iso gawe karya, iso gawe video. Kasihan kau Aja Yaki. lali di subscribe channel film pendek Srikaton Semarang. Wis Fatiko gabung ning ngene kabeh. Mantap. Ayo Mas Aris. Ayo, ngomong. Gader. Tapi aku ati syuting dhewe gader. Untuk merusak bangsaku.